Wah, iya. Tak delok di sisi ya, Mbak. Jen video lho. Lah dia hampir Mbak wis tiket to ya. Nah, kan tak jajal lah. Ya ya, heeh. Lah jero ora apa-apa. Ijone apik ya. Cilik ya kayak Ireng yo cilik. yo iya adem nek Pasean adem soalnya. yo sing ireng yo Gitu anu wong kulon-kulon seneng bahane. Lah kok adem Mbak Pokoknya adem enak ya. Iya. Iya. Anu sing loro wae bakso. Ya wae mbak iki Pak. makan iki ireng yo tak nge aku seneng ireng iki padha ireng ya Mbak Saus sambelnya dipisah ora? gak usah Ditompok. ini kan oh iku nganu aku udah teriak bisa lambine iki kuwi iki ceritane ngene pemirsa aku iki ditawani aku ngono ya nek ibarate kon utang mau aku iki utang iki malah pikiran kan pemirsa lha aku sik duwe 55 wis tak tuku wae lah iki ceritane ndekne iki nang Jakarta pemirsa ceritane nang Jakarta mungkin nilai mantan bose delala juga ndekne arep kulaan daster kok apik cah ngono ndek tuku biasa biasa ngerti nang Jakarta Tanah Abang kan grosir-grosir ngono lho guys apik iki segini 55 pemirsa apik ora pemirsa iki guys apik ora guys tak jajale ya pemirsa ya iki tangga desa wis isek do buah guys aku nek sak desa ngono isek ditonjok kadang nek tangga desa ya ora kenal aku ki pendatang mari pemirsa kecuali mbahku asik kene jeblek kaya aku ning Jepang mungkin tetep kenal lho iki putune anu Mbah Ngaliman iki putune Mbah Sumini iki adem lho pemirsa oh sedengan ya pemirsa sepiro guys tak sakmene pemirsa sakmene pemirsa sakmene aku yo terae apa jenenge dasterku ki wis wayahe tuku neh pemirsa yo daster iki yo kadang oleh ki yo sebagian tuku dhewe kadang isih apik dikai dulurku kene dulurku Jepang nek aku gak gengsi guys dikai daster sing isih apik isih pantes misalnya wong iki sesek lho diono wong karena wis sesek daripada dienggo lap kan gak apik kita imang dia ditawani mbak utang lah gak apa-apa nek duwe ya nek 55 ono tak kira-kira regane 100 nek 100 ya aku gak tuku mbak aku ngono apa jen duwe dinggo liyane aku yo tak guyoni guys nek duit 100 ki yo ono cuma nek daster 100 ki kok yo nek kanggo aku ki yo kekapiken ngono ceritane pemirsa biasanya ini ki dianu sik ya guys ya di apa? Diumbah sik. Bono sing ngono. Nek aku yo sak gelemku. Ketoke ngrasane kulit iki wae diumbah yo diumbah gak yo dienggo. Ukuran iki karek sak aku, guys, ceritane iku. Ukuran iki karek sak aku pemirsa. Ukuran klambiku iki terus yo, guys. Lah kadang sedina iki aku nyuting bolak-balik pemirsa, dino iki aku nyuting bolak-balik terus tak tayangno beda dino
tak salah lemari, guys. Apa diumbah yo apik. Diumbah yo apik wong aku ki kulite menter. Tapi nek delok kain kuwi diumbah wis gampang diumbah engko iso. Durasi ku sak pira pemirsa? Mau sak menit. Ya penatakno salin ku jojo aku. Sore, guys. Aku ki mangan mesine kan merem-merem sithik ngono lho. Merem-merem sithik. Delalah aku tangi lho kok wis jam 4. Aku terus di WA bakulku iku mang mbek nukokno. Terus kan rencana aku nek sore iki kadang jojo tak tukokno iku pemirsa, tak tukokno. Apa jenenge? Tak tukokno bakso nek sore. Lho kok aku nang kene. Apa golek kelambine cucu malah moro rene. Ngono ceritane pemirsa. Penoto jilbab. Kene saya usum buan pemirsa kene. Masih usum buan, guys. Ini, guys. Nonton iki lho pemirsa kok ambek sisan medusan aku lanang. Yo masuk bocah sakmono sak adus dhewe tapi tetep ditunggoni sing tuwek. Bocah sakmono. Salah kene. Semua era kaprah. Wis kabeh yo. Kadang kalau iki pengen gosok ngono guys aku, guys. Lambiku ndi? Niki ki Mas Santo ya pemirsa nek nonton iki lambi kadang gadul. Itu ya, iki yo amburadul kabeh. Notone apa, guys? Kelo golekno salin jujur bisa. Kadang kalau tak nggo bar tak nggo buah apa tak nggo buah ngono kuwi tak anu bisa. Kadang tak gosok kadang lencu-lencu bar tak nggo buah ngono kuwi bisa. Berarti nggo buah, guys. Semua kalah bisa. Sumu ora kaprah, guys. Ono kali katok-katok pemirsa. Kemau kita tak syuting suwe ya sungkan ono dulur. Ono dulure pemirsa. Ono dulure, guys. Sungkan dulure sih. Ono dulure. Aku les jagongan dadi ini sungkan. Piye pemirsa dastere. Ana ki abang ijo ireng ijo iki aku gak sepira seneng warnane. Kok ireng ki netral nek nang rai iki kita resik kan raiku ki gak sepira resik ngono gak putih ngono lho pemirsa dadi golek warna sing gelap dadi ketok. Pemirsa ya tak tutup dulu kontenku cuma ya iku lho mang modal apa lencu kabeh tak lembiti guys. Terima kasih bar tak nggo buah ngono pemirsa. Terima kasih nonton kontenku, pokoknya ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goplem.
nek ana klera-klerune mbak kan nyuwun sepuro sing karo pemirsa. Selamat beraktivitas. Semoga yang like, yang komennya sopan-sopan yang baik, yang muga dilancarkan Gusti Allah untuk hari ini. Ojo lali like comment sampai keluarga Mas Gopem. Nek ana pada mbak kan sepuro sing akeh, tetap semangat. Jangan lupa bahagia selalu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba tak iku iku lebaran tahun ini gamisku pemirsa kok lencu kabeh ya bar dienggo buah diumbah terus ngletak tak gosok. Aku gosok kadang kula marah tak konten karena suwi. Kadang hemi masalek nang kene. Terus anu kita harus kabeh. Iki ana tas anu cucu. Terus guys ya, tak semangat. Tak tutup dulu dan tak edit. Tak golek anduk. Mohon maaf ya. Anduk nang guri guys, gak nang kamar. Dadi wirawiri bagi yang mungkin pusing ya. Pas midar-midare di skip.